Ing sawijining dina sing cerah, putra-putri saka Désa Tukerja padha kumpul ndamel latihan nari. Ayo pulangkan yo, salah siji nek sing mimpin pemanasan. Ngapunten Bu, kula telat. Ya ora apa-apa kono kok kanca-kanca. Kalau cak wiran latihan nih. Lah yo latihan cang iki sak sine dhewe. Nek ternyata latihan wis kok ya. Aku mau lu tangi jam 11. Wah, kok bisa sampai jam 12 sih? Mati wi. Kok pengen. Bocah-bocah mau mesti rasani aku. Apa tak colong ayo HP nih. Coba dijantai ya. Ayo. Ayo melu ra. Aku enggak melu saja. Apa? Enggak ya apa-apa. Sehat ya. HP ku ndi kok renek iki? Sen-senan rene ya. Yang tadi ora HP ku enggak. Kok iso? Yang dia temu. Kamu tak renek kene. Soalnya tambah sajan. Aku enggak ngerti ya digolek sira. Bisa kita gurune ya. Yo. Siapa nduk? HP dia hilang lho, Bro. Sing nyolong. Betul tas. Boleh saja. Dapat mriki wae. Boleh isik. Mboten wonten kula. Boleh mau. Kok iso to? Sejen gue ora sik. Nah, gue sik kono. Ayo, Bol. Kamu kok itu tak kene tasku. Saiki jujur sapa sing nyolong HP Tia? Mboten ngertos, Bu. Mau aku sampe tiap Mas Jajan. Ah, ini kok nggak ada jajan. Loro. Oh, Mbak Jajan. Tahu. Sila ning ndi sila? Yang mriki. Sila mau sing enggak Mas Jajan. Jajan sila. Nggih, Bu. Rasa, helm. Sampe ditimbali gurune. Oh iya. Ayo ayo. Ini iki sila. Mbok sila rene. Kangen apa nomor HP Nokia? Buatan Bu. Biasanya kok cuma dhewean to, Nduk. Nggih, Bu. HP dia mutang mundi, mboten ngertos. Bu, ditelepon mawon Bu HP Nokia. Emang sila di sini. Lah iya to Bu, niku lho Bu. Niku lho Bu. Iki HP kula Bu. Baca sampean takne. Lah HP-ne muni lho, Nduk. Iki ya iki ya. HP-ne nang iki. Nggih. Piye to sing iki sih? Ora jujur. Sana jujur, Nduk. Nggih, Bu, ngapunten. Ndang silang njaluk ngaprone ya. Nggih, Bu. Ngaprone aku ya iki ya, mergo wis nyolong HP-mu. Wis gak apa-apa. Desa-desane aja ngono kuwi ya lek padha karo aku. Ya, salah sapa ngrasane aku mburu-buru. Wis ta untuk kabeh. Apunten Bu, iku wau izin wangsul riyen. Ya gak apa-apa. Nduk Cila, sesuk-sesuk mboten pareng ngeten niku nggih. Nggih, Bu. Nesu mboten usah nyolong barange wong. Nggih, Bu. Nah, dicacak kabeh iki aja gampang nggawe wong. Nggih, Bu. Nek masalah ngurusi bareng-bareng, domane bareng-bareng. Nggih. Ngapunten, Bu. Aja bilang meneh ya, Nduk. Nggih, ngapunten nggih, Bu. Aku sama rasane. Enggak, kamu bareng ya, Sil. Ya, Sen. Sampun cekap video drama kelompok kali. Ya enten kurang luwe kula sedanten nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.